Gerak menanget. Segane tapi salatan. Iya yo, iya yo, iya yo. Ya yo, ya yo. Gundul patul. Segane dadi salatan. Mas Petro, Mas Bagong, Mas Gareng. Wilujeng enjang. Wilujeng enjang. Nadyan sing mresani wis ora enek. Boten wonten pripun niki tasih kathah. Oh, nggih, Biasanipun nek ten tempat saya di atau di mana daerah-daerah Jogja sana habis penonton goro-goro niki tasih kathah niki luar biasa. Nggih, wah pancen jan luar biasa. Apresiasi ini Piyayi Ngempon mriki pancen luar biasa Ya. terhadap kabudayaan Jawa. Elok pokoke. Elok nggih. Mbak Elisa, Nggih. ngaturke tembangan Mbak Elisa. Napa? Monggo. Niki pumpung pelok barang. Kula ki nek suwe ora krungu panjenengan ngaturke tembangan pelok barang ki sok gelo. Weh. Oke, napa? Tempange napa? Monggo sak senenge sampeyan ngarep. Jenang gula ya oleh. Oh, nggih, Ning nderek. setidak-tidaknya ki ya karo di nai bawa rakyat ang sing cendhek ora apa-apa paton pelok barang. Oh, nggih. Sik cendhek apa ya, Cobi? Sing cendhek ya karet. Taunana niki Mas Kumambang nggih, Mbak. Gak tahu. Aku tuh ini Pak Jumbo, cara belajar saya tuh beda. Nggih. Pokoknya aku seneng ngrungokke bawone ya wis kuwi nyemplung ning utekku wis ngono. Oh nggih. Kok kaya sigra milir. Ya mungkin itu ya. Nggih. Lali aku. Heeh. Kata-katanya lupa. Oh iya. Rina wengi dadi ati Wah, jan. aku tuh sampai lupa. Aku soalnya kemarin seminggu di NTT jadi lagunya Tabola Bale terus. Ah iya. Nang Nusa Tenggara Iya. Timur. Preso jator bisa mamang. Wah, Oke. iya. Kayak arep nang ndi kae? Pipis, Oh, beser. Ya ini memang apa? kok mah beser iki apa? Beser itu bahasanya pipis. Kalau buang air besar itu boker. Kalau Oh. buang air kecil itu beser.
Ya kan? Dengan saya buang air besar itu bukan boker. Apa? Kalau buang air besar itu namanya biol. Bangun candi kata Dre. Nah ini Riris. Oh iya. Yang sering bangun candi itu Riris sama Raras, kakak beradik. Kalau Raras itu, kalau Raras itu senangnya buat senter baterai 3 loh. Buat senter baterai 3. Nah, Kata-katanya apa? Heeh. Nek cara sekarang ya beda. Soalnya kan sekarang toiletnya kan bentuknya duduk kan banyak. Nggih, Jadi nggih. nek boso apike ya fingerprint. Oh? Apa? Fingerprint. Jenang Ya. dulu ya. Nggih, jeneng gula monggo Mbak Elisa. Susah sapa sing ngancani Yo. Bagem. Aku tansah tresno lan tetep Setia. ya kamas durung nate gawe gelap Lan gawe kujiwa Iyo. ning saiki bareng mukti kowe konjur malah lali nyawang aku terus ngajak aku Jangan Nek muni nembang jenang gula Mbak Elisa yang ih jan. Pelan-pelan ya, soalnya angin besar sama udara dingin itu biasanya bikin apa ya, tenggorokan sama pita suara tuh mampet. Betul, kemarin saya itu wayang juga sempat nggak ada suaranya juga. Karena dingin kan? Iya, karena Kering. dingin. Iya. Mbak nyuara aku medun. Terus piye? Diganti. Oh diganti? Iya. Ganti dalang? Iya, ganti dalang. Saestu? Ya, Siapa yang ganti? yang ganti Pak Wahyu. Oh Pak Wahyu. Itu karena tiba-tiba nggak bisa suara. Nggak bisa ada suaranya. Ini nang omah tak nyeneni bojone kok ya bantas. Ya beda. Keinginan untuk Apa? mengeluarkan Nah iya. suara. Awas. Yo. Balungane sing seru, Mas.
kadir dir ala kadir dir Samo seger Nggih, sembah nuwun Mbak Elisa. Ngaso siki. Ya sambung Mbak Tatin. Mangga Mbak Tatin. Iki disepoti apa ora? Walah ora usah. Ya, ora apa-apa. Ngadeg, Nak. Ana panyuwunan ora, Nak? Niki wonten nih. Ah, diwaca, Nak. Waca. Mengadege kok yo nganggo aduh iki ngopo yo? Ya karang yo ning ngadegi rada sikile iki rada ora iso diubahke. Oh, ayo, nggo obah mulane kalau mongso yo cocok anteng wae. Tangi-tangi. Heeh. Cindene sing pojok dhewe nganti jungkel. Wah, wis pirang-pirang dina lho, Nak. Ayo awan bengi. Agustus tekan sakhir taun liren. Delah ana wektu leren bisane malah melu jaranan. Ya ora apa-apa mumpung jek enom iki ya. Heeh. Anu semangate jek gedhe. Jek gedhe. Nek enom gedhe to? Nek enom gedhe to? Nek enom ya semangate gedhe. Oh, semangate gedhe Nek ayo. jenengan cilik to. Nggon sapa? Jenenge Ini lah atos. apa nih? Semangate. Semangat kok atos iki. Ya semangat iki atos kudune membara kowe ora. Membara ya. Menika wonten pamundutan. Heeh. Kagem Mbak Tati nyuwun lagu Tresno Waranggana saking dapur Kadesa. Oh ya. Ya. Dapur Kasdesa apa Kadesa? Kadesa. Kadesa nggih menika sampun nyawer Rp100.000. Ya dipinakani matur karo Mas Ferry. Lagi sapa Tresno ngene? Waranggana ha ta? Niki duet Karo lanang wedok. karo Mas Jono. Jono? Kae ngambil ngene Mbak Risa. Aku ya lali lagu wis jembiyen. Ngambil Mbak Risa kae lho. Apa nganggo arep tetep